Harjo Makmur, Elia Sanjaya, biar sih ngah-ngoh mati. Selamat malam Mbak Elia Sanjaya. Mbok yo medhok to Mas, was koncone ning isor kok yo. Ora gen ketok dhuwur ngono lho. Perasaku kok ya. Mandap nggih? Yo. Ora. Ora. Permintaan tamu. Tamu adalah raja. Apa? Aja melu-melu. Wene suaramu malah kaya buta terang. Tamu adalah raja. Iso yo wong edan. Set. Wes. Nggih. Santai mawon Pak, ora tekan iki. Mung pol wis pol semanten iki. Oh kuwi goblok asline. Lah ngopo? Saben dina entuk vitamin ini mbok yo ngopo ngono kok. Oh lah vitamin. Digunakan dengan sebaik mungkin. Oh lah vitamin B. B. Bosok. Bosok untumu. Astagfirullah. Wiki gondel ana. Kok ya gocekan ngono lho. Mbak aja mbok sogoke to Mbak malah kaya nggon pewayangan. Malah kaya nggon pewayangan metu setan-setanan kae. Ayo lupake. Aja anjul-anjul ngono lho. Elek banget wis tingkat. Ya wis tak dukno wis. Sapa sing pengen? Sing pengen sapa? Halo, Le Melody. Si Melody lho, bayangke sing ora-ora. Wong kancane wis lho, santai kok kono sepaneng dhewe to. Lah ijolan opo piye nek lho ya? Ya wis medhok wis. Medhok. Ya medhok ngono lho. Asem. Piye ngono lho? Ya kena gak iso. Gerek plurut bluk ngono kaya plugori jiglok. Rodono. Lah. Wong yo iso ae wae. Pasen jarak kok kowe asine. Aku iki ngetes kemampuanmu itu lho. Ngetes. Streaming bosok. Streaming to? Streaming rumasane. Streaming Yunani barang. Lah kok bosoke ngapa ngono lho? Lah bojomu nonton. Hah? Bojomu. Lah bojoku santai kok, paling yo bojomu kuwi. Sinawang datan boseni. Piye sayangku? Wek mesti kena provokator. Provokator. Provokatore nggon komene YouTube streaming. Piye mawane sing komen uncek dadi remuk-remuk. Rumasane pokarak po piye lho. Lah wong jenenge memang hibur lho Mas. Sinawang datan boseni. Sinawang kok nyawang rono iki lho nang. Nyawang wong yu aleman. Rekoso tak lakonane. Bojoan kok gandeng anak model ngini. Cerewet kok. Angger aku etok nyawang. Namun nyawang ya ora apa-apa to Mas. Cah ayu lambemu abang. Lambeku ya abang lho Mas. Aku madhep ngene ora abang ngono. Lah, lambemu ireng no. Abang ya, delok ireng lambemu. Abang. Lho. Abang ki abang. Oh iya. Aku nyawang rene. Aku sik abang kok lambene kok ireng aku. Kok bengese beda. Kok sing kono. Masaku. Tanganmu. Aja ngene iki lho aku mesake ngene iki. Mesake sapa? Mesake Mas Leo. Piyayine iki lagi poso.
ora urung pikirane sing ora-ora. Sabar ya Mas, ngenteni 40 dina. Alah, kesuwen ya Mas. Nah, kowe ora kesuwen seminggu ora apa-apa kok. Kuwi sunahe ngono kok ya. Kuwi 40 dina iku kudu poso sik. Kowe ora kuat ya jajan ora apa-apa Mas. Iku poso aku kok. Ajarane mbok ya sing piye to karepmu iki? Tutur ya sing bagus. Terus jajan itu mas. Lah witekno kan mbake bar nembe babaran arep nyambut gawe arep masak kan yo isih lara to urung kuat. Dadi Mas Leo gen jajan yang jobo ngono lho. Karepe ngono golek mangan lan luwe. Oh iya ya. Usah kene pikiranmu ngeres. Yen mati aku wis kurup angger tresna kumbo tompo seragamnya apa terserah ora gagas to Mas ngapa to lho di sawang karo warung ngene lho iki lho sing abang iki lho lah ngapa karo ngene ora cedak ono wani ora salin salin gobloke gobloke goblok piye jenenge wong saline kudu cium tangan lho sing cium tangan yo kae iya to jan ngece iki lho malah jotos eh jotos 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 ngawur rek ayo langgame iwak apa pelok 6 pelok 6 wah ngandake bae sumera ketemu seliramu kami kangen ning atiku suwun rinten lan kok nyebutnya nyebut ke piye? Kok ya gagas ngono lho nek modelmu iki kaya ngono juga tok grungine nang ngene. Ya sasirku iso aku polah ya ngene kok nurut ke kendang kok ya. Lah ya tangane ya melu mosok guru. Lah ya mbok ben sak polah-polahku dhewe awak-awakku dhewe lho. Ora nyilih tanganmu, ora nyilih awakmu. Aku risi ngawange. Ya rasa mbok sawang. Ketok risi. Nah, madhepe rono. Wah, seneng meneh to kowe. Ora uwat lho. Apa to? Ora, kowe iki gegermu iki kena apa kowe? Panu to kowe. Endi to, Mas? Mbok tutupi. Endi to? Nek ndak tumpul. Lho, iki mbok tutupi iki apa? Iki jenenge terapi ya. Oh. Terapi apa? Terapi apa? Kaya ngono kok terapi. Terapi mumet iki. Karo keju-keju. Terapi. Ya gelem ya? Emah. Tak terapi. Ora aku wis ngene iki tak syukuri alhamdulillah. Ben modot. Omah wis
aku wis ngene wae. Sok gak pengin. Ora, aku ora pengin gedhe dhuwur ora. Lha piye? Wis tak syukuri diparingi modal ngene gak apa-apa. Tenan. Mesthi Gusti Allah punya rencana yang lebih baik, ngono lho. Diciptake model kaya ngene, setugel kaya ngene, elek kaya ngopo, mesti sombene bakal indah pada waktunya, ngono lho. Ya. Aduh. Aku ngomong bener. Disalah. Ini gemes kok pinter men ngono lho. Ngomong salah dibisoi. Pertanyaan iki terus indahe kapan lho waktune? Ya ora ngerteni kabeh iki rahasia ilahi kok. Ngerti dhewe mesti yang dititahke aku gedhe dhuwur. Iki mesti aku malah ciloko. Kok iso? Ora rojak selingkuh penyanyi ngono lho. Astagfirullah. Wong kok pede. Wong sombong sik, melarat pikir keri lho. Wong penting umuk sik, bubruk pikir keri. Bahagiamu, Mas. Kaya sodron iki lho. Apa? Nek awak. Ora apa-apa. Oh, Mas Leo kok nyedaki. Mas Leo. Aslinya kan Mas Nanang, panggilannya Mas Leo. Kaya aku kuwi neng kene iki jeneng Kuncek. Nek omah kuwi tangga-tanggaku nyeluki amben esuk kae nyeluki Jeremy Thomas. Mosok iso selewah iki lho. Iya lah wong aku anggere esuk kan memene anak anu bajune anakku. Kuwi anggere kok tanggaku liwat Jeremy Thomas. Maksude kuwi nyeluk aku. Maksude kuwi menyapa lagi Jeremy Thomas ngono. Oh, ora panggilan ngetren ngono to. Masak sing jarengi kowe Mas, Mas. Hah? Ya iya. Lho kowe anune memean dhuwure sepiro? Ya dicumbuhke digawe cendhek. Oh, dasar lo. Masa sak mene iki lho. Ya tak gawe cendhek sak gedhukku. Yen pemeane nomah normal biasa. Ya nomah. Yen nomah umpamane tak gawe kaya model aku malah ciloko. Lha piye? Kowe mara tamu dasmu tok sing mlebu. Aku ya kulino dolan nggonmu. Ya Allah, Bu, ning omahe Mas Sucuk kabeh serba cilik. Meja makan cilik, kursi cilik, lemari cilik, kamar mandi yo khusus. Ya khusus cilik, heeh. Ciduke yo cilik lho. Ya iya to. Mas Leo. Anduk cilik. Sabun yo cilik kae. Serba cilik. Anduk cilik, sabun cilik, ciduke yo cilik, heeh. Anggene tang mangu wis terkenal. Apik. Mas Leo. Niki lho Mas Leo. Nah. Kaya mercon to? Kok mercon iki to? Leo, tak Leo. Oh, lah. Mercon tak Leo. Untumu. Mas Leo ngertake lagu napa, Mas Leo? Lagune napa? Caping Gunung Jenggleng mawon. Lah dalah. Caping Gunung Jenggleng. Ngerti ra? Arek ngremuk aku iki. Ya nyato. Tapi mesti dipeseni lho adik bayi ini arep nyanyi karo sampean kok ya. Adik bayi. Lah mulo dikone kene iki lho Mas. Melu nyemplung rono. Mah monggo dolanan. Bayi ini nyerangah. Wil. Ditan terusno lho. Mboten lah kula nek ajeng ngangkatan nyanyi ngawang kene dadi ra iso konsentrasi. Wajahku menggoda. Apa? Wajahku menggoda. Menggoda piye marai merusak kene pikiranku dadi kacau ra iso nyanyi. Oh, tak kira menggoda. Masak. Hi bebaya ingati wong cendek. Bagus. Anta nugrahane widi. Jroning impianku bisa nyanding seliramu satu Gol BLS Music. Oh,
Rama ana gajah kabare Nora iso Nora Sudrun sekaranipun kendangan. Anu nulis murono terus ya mas. Dadi apusi ae lho. Sumpah ngono to. Dadi apusi terus kok. Gak apa-apa penting iso ngepaske tetep kok ya. Kuwi lho gak iso. Mbak sing dua iki lho sing arep. Apa? Ket mau di video terus. Ki arep dienggo apa ya Mbak, Mbak? Gowo den adine. Dadi kuwi adine nangis apa ora gelem maem. Ku diroke videone kuwi. Nggo gelem maem ra yo cakot iki lho, cathek iki lho ngono. Model-model ngene iki kewan apa ya, Mas? Tak takok nek model iki kewan apa? Gajah. Gajah ra mungkin oh gajah gedhe kok, ayo. Tralene dong. Ndang, kewan apa nek semene iki? Lah apa? Aku panda. Panda iki gedhe kok yo. Anak-anak anu. Soku kok. Ibu bunga ya. Ibu bunga ingati wong ngopo kok nangis sih ngopo, weh kok bar nyanyi kok nangis ki lho. Ketok-ketokan. Ketok-ketokan ning. Wis sing ngakon lungo sapa rene sik rumah sane. Wis bar rampung yo. Rampung wae rene sik rene manut to MC. Cilik MC kuwasa, ngono Dok. Anu ngono lho Mbak. Duk, bocek sisan. Yo ora apa-apa kan yo tuwa aku to karo kowe. Ning wajahe ketok tuwek kowe. Ora iso. Pripun. Nuhoni dawuh saking Mas Leo. Iki ngersakne Cabeng Gunung. Kowe karo Mbak Lia, ya. Wong loro sing padha kotote ngadeg. Mending ngene iki lho gedhe dhuwur disawang patut timbang kowe kuwi to. Iya, aku jane cita-citaku dhisik iki pengen duwe bojo sing lemu ngono lho. Lah? Hah? Pengen duwe bojo sing lemu dadi iki aku ora beban pikiran. Kok iso? Ora ndadak gawe omah.